Malam ini ana laka lur. Nah, cedak pom tiki jenenge? Pom Pelangitan. Pom Pelangitan ya. Ini satu motor. Ini kayaknya meninggal dunia. Ya. Tadi saya dapat kabar dari teman, langsung saya ke TKP untuk malam ini. Ini motornya rusak parah. Ya. Mayite mana kono lho. Mayite nek ndi? Gone tok semandang nek kono mah lho. Semandang nek trotor ngenekan lho. Iki meneh-meneh nganu apa iki ya sing mari nganu apa? Ora ngerti. Kronologi ini belum ngerti. Kronologi belum pasti, tapi iki mah Nek takok Mas Mas. saka kono apa saka kono? Ora ngerti sih. Hah? Ya, mau piye Mas Rai mau. Yo. Innalillah. Dan korban ini tewas ya, meninggal dunia, dan naasnya ini kepalanya putus. Tapi dicek kebenarannya sih lho. Dan katanya seperti itu ya. Untuk korbannya tadi di sebelah sana ya, apa yang kecelakaan. Cementan nek ngono, ngenekan itu. Endi? Cementan lek iki lho. Oh. Bungi bisa ya. Terus digowo? Wis lagi wis digowo. Lagi bener lho. Mbok karek dhewean apa? Kowe marah? Mayite. Ora wis ngono kene aja. Enggak, mayite arah. Yo roh. Iya. Yo mengurung kegiatan. Nganu apa jenenge? Sirahe masuk kono gitu. Masuk posisi ndase nek kono. Ning sit mbok roh kan ora ning awake ngene lho ngurung ngene lho anjir. Tapi helm memang nanti. ora roh muncul sak itu. Muncul saya helm ya. Innalillah. Boh intine wis intine. Ono iki tempat iki cedak pom Pelangitan lur ya. Ini terjadi kurang lebih ya mungkin setengah jaman yang lalu lah ya. Iki Mas saka ndi nganu saretine sampean saka ndi Mas? Aku nek kene sik wis iki Mas lagi teko. Nek feeling ya mungkin wae lah ya. Apa nabrak pembatas kuwi ya ngono ya? Ya bisa jadi. Bisa jadi lah ya. Heeh. Saking banternya saka etan mungkin. Kan ngono. Iki ban ora ono lho, ban loro-lorone. Ini kemarin udah diperingatkan kan? Ya safety lah ya begini. Ya mbak ya bisa ini jadi cuma kan. mau dibangun tapi ditinggalkan begitu saja tanpa ada penerangan jalan, kan harusnya ini ada penerangan jalan. Ayo gelar.